Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok kok. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, apik dengkulmu mlocot kowe ora. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa Dyang Mbahku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek dicangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono ki ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur.